Dan tiba-tiba pengen bikin sarapan arem-arem. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Wes ngene iki sing jenenge Mbak Lili, idak-idak kepengin yo langsung wae gawe padahal iki ora enak acara opo-opo, tapi pengen banget sarapane karo arem-arem. Tamane aku ngerendam beras sebanyak 2,5 gelas. Ngono, tak tinggal gawe isiane arem-arem. Direncanane dinggo isian arem-arem, aku mung arep nganggo ikan di balado sing simpel ngono lho dulur, mergane aku ya isih ana ikan. Tapi iki mau aku wis nyisihne ikan sing ora di balado ben ora pedes dinggo anak lanang. Seperti biasa, anak lanang kan ora doyan pedes. Lanjut ning beras sing wis tak rendem, gek dicuci bersih, disakne ning panci, ditambahi santen, tambahi aromatik, tambahi garam. Aron nganti airnya menyusut, nek wis menyusut, gek dipateni kompore terus ditutup. Lanjut nyiapne godhong dinggo buntel arem-areme, ora lali dielap-elap ben resik. Terus